Iki piye? Golek lurah kadhe urung temu-temu. Kayak iki waktune wis mepet. Iki lek sampai bocor aku kok malah bosok. Ora mek dicepet dadi RT. Iki ku kabeh usahaku ambrol, bojoku ngerti so dipegat iki. Gara-gara caleng ngupluk iki. Lah iya. Ngene iki engko lek sampai konangan Pak Dewa. Apa ora aku sing jelebut iki engko. Malah raine upluk jak kerja sama kaya ngono malah hilang renek parane renek kabare telepon ra kenek. Iki engko terus piye? Oh iya. Aku kok kaya krungu info iki. Niken nek jarene mlayu ngene, berarti tenan apa ora ya? Kalau tenan iki kira-kira malah jenek dalan iki kok. Kaya mathe tak telepon Ibrat ae. Tapi dhek iki kelingan jaman semono aku tau ora bayar aku lho anak biaya kae. Muga-muga ora takoni. Tak telepone ae yo. Cek ora nomere. Mbok gendeng ya. Golekane sih. Woi. Nyanti kena diangkat. Laluan, assalamualaikum Pak RT. Salam. Iya Nduk. Salaman dhisik Pak RT. Oh iya. Nuli kok. Kowe iki teko yo pas rape nak iki jek nek penting. Piye-piye. Dipenakne. Ngene, aku rene iki arep njaluk tangga. Iki ponteng banget. Aku tulungono ya, Teh. Nulungi apa lho, nulungi apa? Kowe iki teko kene pas aku ruwet kaya ngene kok. Kok yo pas meno lho apa rene jam liya. Wis to, aku ngerti. Idumu mandi, Teh. Tadine aku rene pancen sirku golek tombo ngenamu. Cek to tombo apa? Lelek pamane waktune iki gelis, sajake orang gua waktu aku yo paling tak usahane, tapi lek suwi-suwi aku paling yo ora iso mergo iki keadaane ruwet. Rada rono, Teh. Tak omong Yo penak rada rono, Teh. Yo ndang. Ngene lho, Teh. Aku iki suwiran di bojoku kok ya mumet to, Teh. Dadi aku saiki iki ajakane kok wis duwe pandangan. Aku ewangono. Ben ojo mumet. Aku tak golek tombo dina. Ngono lho, Teh. Iya Mi, lek masalah ngono kuwi iki wis penggayaku. Lek masalah pengen nek wong lanang aku ki wis pirang-pirang ton sing tak kenene wong aku biyen ya seneng wong lanang. Saiki iki aku seneng. Tapi lek wektu iki aku jek urung iso, engko moro jam-jam 8 apa jam-jam 9 kowe engko tak ubah. Apa sing syaratnya sing mak buwo. Tak ubah lho. Aja saiki ndasku jek mumet tenan iki. Harapan urung ora kok kaya ngene lek lintet naik tangga aku kok. Tenan ya, Teh. Jam 8 apa jam 9 aku tak rene. Iya. Aku terima jadi lho ya, Teh. Ya lek kuwi beres, sing penting ki enak bedunge. Kita paham to? Oke. Ono ane beres sing banget tak usahane. Oke, ngene iki nek diangsur atau, Teh? Kuwi iki pikir keri sing penting ukurane dhisik tak ubah syarat-syarate. Terus kuwi engko karek nampa apa resike. Wis to, sok ben dadi. Siap. Awas kok enak iki ya wis mana, Teh? Siap. Salaman sik ya, Teh. Yo hati-hati Mi. Oke. Angkat nek ngono. Luput-luput ora bondo, gatelan lek banggar sing dipikir wong jaman saiki. Yo alah Mimi. Jane jaman semono ya karo kowe cek demen tapi kowe iki golekamu panggah wong sugih ngene-ngene iki mok saponi. Tapi yo piye neh. Sing penting golek oleh modal, oleh hijau. Enak ngene kok nek jeroane nikan. Saya kemarin cek tak nonton cek moro sido gara-gara golek tombo ranginah. Loh, sapa we aneh iki? Enek-enek ae. Aku wakit angkatan. Wah, kon ngangkat kaya jenderal kon dadak kon ngangkat. Jan iki enek perlu apa to wakit dadak kon telepon barang iki. Jajal tak telepone. Halo. Enek apa, Kit? Iki aku mek arepe takon mbok menawa iya mbok menawa ora. Lek aku krungu-krungu iki kok enek bocah wedok sing nggenamu bocah anyar bocah ayu iki kok ya. Loh,
Kowe ngerti jenenge? Iya berarti bener. Info sing tak tampa ki bener. Sik, Ket, sik. Iki nek nyapa iki kok nyeluk aku iki sik. Sik penting paling sik ya. Sik. Mi, aku tak istirahat yo Mi, aku udah yo Mi. Tak turu aku yo Mi. Lah kowe iki leran-lerane warunge Mami yo malah sepi lho. Tenan Mi, tak mundasku Mi. Wis yo Mi. Piye ngene iki? Lu ae Mi aku Mi. Ya wis kono. Dulu ta ya. Yo Mi. Kerja leren kaya kerja berat ae. Jane tang-tang iki suarane apa to? Jane linggo sik kan lho tak omongi beh. Ngisi sik. Sik, Ket. Aku tak nyisih pembeliku rame nih kaya ngono iki jalan. Apa iki? Sik. Piye? Piye ta jane? Nah, ngono kan penak to suarane. Wah, suaramu pangahu apik kok jaman ade nyanyi ning patian wae. Cek. Iya, aku kok malah ngomongin jaman iki. Ngene lho. Iki ngene. Kan nikah Ayu iki kan saiki ning kono to. Ngopeni ning kono to. Iya, iki aku njaluk tulung. Iki sing iso nulungi mek awakmu nang sak donya iki. Menungso lho ya lek demit. Iki ngene lho, Pak. Iki aku njaluk tulung ning awakmu. Engko awakmu ya bangga ora tak lalekne lek perkara masalah ngono. Iki aku njaluk tulung cedhekno karo Niken. Gak wegah piye. Posek to. Aku ngerti kelakuanmu asine, ya demen karo bapakane to, demen karo Pak Dewa to we. Kok iso ngerti? Aku ngerti wong kertemu tak cekel kok kertemu jero amu tak cekel kok kertemu. Lah iya to, ngene lho. Pomone awakmu nyedekno aku karo si Niken Ayu, engko awakmu tak jedekne karo bapake karo aku percaya yo mbak masalah iki rada enek rewele. Gara-gara raine gadalane upluk kuwi iki ngejak dolanan barang ngendah. Iya ngono lho. Saiki iki tak pikir-pikir lek masalah duwe kaya-kaya iki aja mok pikir. Sing penting kuwi lho. Engko lek awakmu iso ngenekne Pak Dewa, aku iso ngenekne kan Pak Dewa iki duwite akeh. Nemenge nuku lokasimu kuwe sampai cekal 700 turah duwite. Halo. Lah terus lalake ngene iki piye? Ketemune yang apa? Kowe mesti lunga karo wedokanmu neh iki mestian. Tak usahane engko diselekno. Heh, jam 5. Lah, oke. Gek kadung aku semayan karo RT jam 09.00. Piye neh iki critane urip tambah ruwet, Jan. Lan kok Teh. Ngene lho, Teh. Jokno, Teh. Jokno wektune, Teh. Kowe mesakne aku apa ora to, Teh? Tenan, Teh. Jokno. Ya piye? Dijokne piye maju tak jokne ning dalan ngono ben tak Iki motor. aku ketemune kono ngejake jam 5, Teh. Jane wongko. Heeh, saiki aku ndang gekno. Idonono ping 3 banyune ngono lho, Teh, nggih syarat. Lek mandi. Wis to, Teh? Beres ngono lho. Ya wis mulya sik, ndang tak anune. Iki aku jek rumpet iki. Wis mulya sik, saiki mulya sik. Kok tak terne nggenamu. Uripmu aja kok gawe ruwet kaya aku, Teh. Cukup aku wae sing ruwet, Teh. Ya wis saiki mulya sik. Oke, 5 menit dadi ya, Teh. Masamu 5 menit demi ya. Saiki mulya dhisik, aku tak njaluk Mbah Dhuwur sing angel lho. Kowe kok ning kene giyeblak kowe rupane ra giyen nang kuliah aku kok sereme. Gek terus piye, Teh? Iki kok, Teh. Saiki mulya dhisik adu sokramas, Cok. Iki aku jek mumet. Ajane aku atiku ra penak lho. Piye, Teh, ajakane, Teh? Ya lek mlumah penak. Jancok kowe, Teh. Ya wis lek ngono. Oke, tak balik dhisik, Teh. Ndang-ndang lho, Teh. Iya. Ya. Mau gara-gara nyambi moro wong malah ganggu wong betong ya. Yo, sorry Mi, sorry. Iki mau kena wong golek tombo. Piye terusne metu iki mang lho. Iya lho, ora ngene lho rungokno dhisik. Aku ki apa rumah samu ki dadi wong ki ora mikir kanca. Pomone awakmu ki iso gandeng aku karo Niken, awakmu tak gandeng karo Pak Dewa.
Wah ringan, gampang lah makanya tak jampi-jampi tak ide kenal karo aku pirang puluh tahun kene iki masalah ngono kuwi panggah sikat ngono. Nah, sing penting kowe manut aku, engko urusan apa-apa ning aku sing ngurusi. Lah sini kan senengane semongko karo pelem. Lah Pak Dewa senengane anggur karo jeruk. Lah engko tak gawane ning mahmu, saurunge tak umi-umiane dhisik engko terus lek wonge rono wehno terus. Ombuh piye le warasan gandolono sini kan beneng kono dhisik ngono lho. Wis to, ngono lho Pak Dewa percaya karo aku ngene-ngene. Mosok tak marahi kowe iki blantongan suwi ya. Ngene lho Mi. Lek urusan kuwi iki wis tak siapne awakmu rasa kuwatir iki lho. Iki lho Mi. Mbok kira aku anu iki lho wis tak siapne barange. Iki engko peleme weno sini. Semongkone weno Pak Dewa. Iki wis mek karek nyebul ngene wong wis mesti kelet karo kowe ya. Piye? Buah kemang dinggo niken. Lah aku piye lek mbok wene niken? Wis to lek urusan ngono kuwi iki ora usah mok gawe mumet. Urusane aku sing ngatur. Duh, Abang Bayi iki mau video call bana kok tangan tok dapuramu. Bah, malah mikirku sing ora-ora. Cok. Iya, ke urusan gue ora usah kuwatir. Iki wis tak golekne kurir. Ora usah kuwatir Mi. Pokoke engko teko kono, entenono, lek wonge wis teko kono wehno. Ya ora ketang-ketang sai-saisamu ya sebul-sebulun pisan ben mandi, tapi aja ding abad ngono kodok. Ya wis ngono ya. Ya wis, semoga sukses. Wah, Yes, aku mesti wis iso kelakon dadi bojone Mas Dewa. Wis kudu kelakon iki. Kan nih kan ayo Piye Mi? gawekno kopi Mas Paijo kae. Kopi apa? Kopi Ginastel. Apa iki Nastel? Ginastel ki legi panas kental. Oh, lah ngono dadak disingkat. Ya Lah wes. piye ya kana dadi gawekne kana. Sampeyan pesen apa, Mas? Kopi cucu Mi. Kopi niki melekan, usune nggih kanca turu. Teh, men. Omonganmu iki panggah ngono kuwi. Wis ora ndek bojo. Ngomongane glecem ae. Ngene iki padha-padha randene bojo. Yang ngono kuwi. Yuk, kan? Ndak kopine tak diterne. Aja suwi-suwi. Iya Mi, iki lho Sik wis tadi. tak omong nek ngelungne karo guyu senyum. Dadi pelanggan tenan. Siap. Oke. Monggo Mas, kopine. Masnya tadi apa? Kopi cucu Mbak, biasane. Mas, matur nuwun lho ya. Tapi sesuk neh. Piye pelayan aku, Mas? Sip ora? Mantep ora? Suwun ya nek ya. Sesuk dolan karo aku ya. Oke. Mas. Ya. Iki yo warunge Mami. Kek engko sanuke warung Mami kebekan iki. Tapi beneran nek warunge Mami kebekan iki wae tak bencak dhewe seger sip mantap. Aku jago bayi. Tot. Lah kowe to iki bae. Lah iki wah iki dojangi. Piye Pak Dul? Aku tambah seksi loh. Ajake kok kowe tambah kaya ngono to. Aku suwe ra ketemu ya. Ora jamu
jamu gedong lumbu suwe ra ketemu pisan niat tambah ayu Hah? Ayu ayu suwe ora jamu godhong lumbu suwe ora ketemu nia koyo asu macan kaya ngene ya tau numpak taker kaya ngono kok tidak ngasok wong halah aku bilang radio beli catan ora kolu karo barangmu alhamdulillah tapi yo penak deh ngene alawat nih di aku ki mau ki dikongkon lho RT Watidun Oh. iki kon ngeterne buah oh alah iki buah apa lagi iki nganu apa jenenge susu teh nganu semangka karo pelam walah iki perlemu sak mene-mene iki ya oh paling sak minggu waduh apa ki lah iki bener semangka ya gede sak mene iki pas sak disugone gene mami lah iki pelem mek loro iki pasti mau drekne iki tunggale iki tak delik ning endi wong lek Mas Rai lho ya mek loro kuwi alah ora mungkin lah kuwi iki mau gambar loro kuwi matamu kuwi golek renek loro iki kowe yo ora doyan anak loro iki ndeser kok dasane alah dan jatuh gurih kok ejaran dari otaknya anaknya Pak Dewo ya aku jadi jauh anaknya gini wis saiki ayo misi iki nah gini ini kan jelas curiga wak idune kayak apa-apa gini mami itu enak udang di balik karang udang di balik batu goblok oh iya udang di balik batu ini nih awakmu kok toh kayak iki karo awakmu diselidiki menyelidiki pekok oh iya menyelidiki ah mbok karepmu labemu bencok ayo ket ngomong awakmu kok kayak iki kok ngopi ngomong gue sing diomongne Wakidun karo mami ki apa oh intinya aku mau menyelidiki sing dimaksud wong loro ki apa terus kon wae ditanya awakmu betul dan pinter aku gendeng tapi isine iki gampang ora kabeh ya niai kan gengge bener entuk ngene an yo rugi no aku wes gampang iki nih dikose yes persekot kowe bogel upluk karo duit beh jangan masalah obah tak obah mek duit duit itu basah nih muka wes gendang ceblok wan uang jalan 200.000 oke engko lek berhasil tak tambahi 5 juta karo ngerong jam oke wes jadi aku lek wis jalan mau wae 5 juta karo ning rumah jam ya ya oke yo Wes. deal aku tak dikasih wes hati-hati ya oke gak karena ramai penting dulu ini lu enak penting nih tapi sih sokok oh tidak dilatih lo dan cok nang krio apa aku nyuruh ngomong malah tak dilatih tok halah aku harus ngomong kok ai terus suwe-suwe poin nah yo matamu lo dipenaki lagi belum wis toh pokoknya paham toh wis paham oke jos aku tak berangkat sih oke oke sip siap gerak madep maju jalan kok dacok kalau dia jalan gak dia pagah ngono esak kita bahan nemen kayaknya kita tapi aku tahun ini yang jan sip pinter ini dia nih karo mami ki jan raiso lali aku bener ben mek kawin kontak mek demek
Mucukin Pak Nur sono lho. Wah, gak kebayang-bayang. Muka-muka berhasil lah. Amin.